Reca Parwadya Bala Yaksa padha siaga ing gati sawega ing diri. Ayo diketapne Parwadya Bala rampe kabeh disiagake. Arep Suwatata Pitana ananging pawiwahaning kekae Adi Dasa Purwa Eka Sawijadi linuwih dosa 10 Purwa marang wiwitan gumelaring negari Dewi Manunggal rasa panyayah dumawah wonten ing tlatah Tugu Mulya Kampung Setunggal Wijil para yaksa dedya kala Prabu Kala Parajana ingkang siaga ngetapaken Parwadya Bala dubriksa para yaksa ingkang samya bebudalan kemareng siaga ing gati sawega ing diri mijil wonten tlatah Dewi Manunggal rasa enjing budal gumuru saking Dewi Manunggal rasa gong ingkang balakuswa prabusananira lir surya medalira saka ing jalanidi arsa madangi jagaduk mungup-mungupaning sak pucaking wukir merbabak bang sumirat kena soroting surya nampek mega lan gunung-gunung lahing kono tawa Parwadya Bala yaksa ingkang sami bebudalan medal latah Dewi Manunggal rasa yen kapiyarsa swaranipun lir ombak ing samudra
Hei ho hei. Hey, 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 oh, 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 hey, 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 ah, hey, ah, hey, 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 ah, ah, hey, hey, ha, solo, lo, ha, solo, lo, hao. Wah. Iya. Yo, hey, ho. Yo, hey, ho. Hey. Cha cha. Ha, yo. Ayo coki perah bareng-bareng cok. Hae he ho, hae he ho, hae he ho, hae he ho. Solo lo he, hae. He yo, hae. Oh ya he. Yo. He yo. Solo lo he. He yo.
samudra roh he ho he so hey yo hey lo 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 hey yo hey so lo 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 hey so hey so lo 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 hey oh so hey yo hey ho hey Kapriyarsa swaranipun lir ombak ing samudra roh yo Piyak sumilang ingsun bedya kala bragalba Laigi, ya, Tata, Oslo, hey. Lah iki buto kesayangan kita ini semua ya. Hai yo. Sololo he he. He ho. He. Ingsun dedya kala Doraemon. Awas. He.
kanca. Sumingkir kabeh. Aja kanthi ana kang mepalangi. Hai hai. Ois. Hey. Ho ai a o ai a. Padha sing ati-ati, Cok. Hey, hey, hey. Ah, ah. Hey, hey. Ah, ah. Hey, ah, hey, ah. Oh. Ah, eh. Yo.
Balang kemuda ambiar wadukmu solololo hae jo bata hae Oslo harimau ae tata es os oh he solo lolo ayo le
Nyapa lho, pamer poni apa piye? Pamer poni ya. Ayo, padha ditata barisane. Heleh-heleh suarane gerok barang nyapa lho. Tarik napas dhisik. Heeh, ya. Yo arep nggawa contongmu apa contongku? Mah, ya ngono. Piye mau jagat piye mau? Ladalah hambuk swara mrata jaya mrata imbang yen padha-padha ayo para wadya balaku kabeh wae padha sawega ing gati siaga ing diri maragake rungokno apa kang ketri. Kowe iki musik iki lho, Jan. Kowe iki agek mari aja muring-muring ya. Iya alon-alon ayo baleni. Amuk suramrata jaya mrata aku iki ratu buta paling comel harimau kowe iki anu lho ndek bengi dodolan ora payu ya mulane ngono kuwi ya. Sing piye sing kereng ngono ya. Abuk swara mrata jaya mrata prajurit maragake katekno ingsun kang teka ning papan kene Prabu Kala Pracona Oslo harimau. Aku kangen tenan soalnya karo kowe iki. Nyapa? Nya. Aku ki ratu kudune kereng lho, Han. Beh, ratu oge dolanan. Lah piye lah kowe iki? Piye kerenge kepiye jajal contonan aku tak pengen ngerti kepiye kerengmu iki kepiye? Aja hong wilahe tak bunuh kowe. Alah, ya. Prajurit. Alah, padha wae. Buta apa genggek jane iki? Wong bengi aku ora payu. Kok sik iki nak ora nggone ngapak ngono kowe moh tenan ya. Wah, tenan aku tak rewangi bar dioperasi lho. Nggih, alhamdulillah berkat dongane pangestune kanca-kanca. Buta kok ngerti alhamdulillah, buta kok ngendi iki? Buta kok Arab iki. Arapati genah. Piye dawuh karo para prajurit? Prajurit! Dalam. Iya. Bojleng iblis laknat padha jek-jekan. Lah, nek iki wis sinau tenan. Terusno ayo. Lele pah. Pangananku iwak mentah. Senenganku ning pinggir sawah, golek rondo sing rada genah. Iya. Tepuk tangan dulu, tepuk tangan semuanya. Tepuk tangan. Jan kuwi parian neh ora lele apa? Lele pah. Leleli. Pangananku iwak kali. Aku ndek bojo siji sing jenenge Wonti. Tepuk tangan dulu. Wonti, sapa sing ora ngerti Wonti? Maskot Dwi Manunggal Rasa ki ya Wonti. Lah iya. Lah ya, ratu. Anggere nek goyangan sing paling heboh sapa? Wonti. Pargo sing paling heboh sapa? Wonti. Enek sing nyolong pitik? Wonti. Uduk.
Samsul deh iki nyolong sithik. Ya iki gawean lawas. Diteruske apa ora iki? Ya diteruske no. Jagongan wae yuk. Patih. Di patihmu sing endi? Kuwi. Kene nggawa mik kene patih. Kita patih iki lho. Prajurit kurang ajar. Ligo. Mas Kendi, Mas kene, patih kene. Jauh ketimbalan nimbali pekabu patih boten dikados menapa. Kang Patih padha rahayu sak prapta. Interupsi, congkope copot wae malah kaya wong kemu. Angel. Heeh. Iso bener. Piye suwe lah ngomong piye? Aku malah ngrungokke Malah malah melok. sing meneh kadang lali ya. Heeh. Kang Patih Jauh ketimbalan. padha rahayu sak praptamu yo, Ger. Jauh kalau inggih Gusti. Sareng nampi dawuh timbalan paduka raja sowan kula. Boten langkung ingkang kula dala para wadya pala buta ngaturaken sembah timugi konco. Yen ngono Pak, puja pangestuku tampanono. Nggih sanget anggen kula nampi kali. Apik ora dalan? Iya, Pak Apik. saya. Dadi lehmu lara wingi iki mergo sinau iki ya, Pak. Iya Pak Dalang. Masuk burung. Jas mantap tenan. Ora ketang sini masuk. Masuk. Ayo, Wes wani dibacotne. Wani ratu tenan pisan. Dipatoraken. Ayo, Alan-alan iki. Rik nek Argulyon aja ning kene, Rik. Hemat iki hemat napas. Ayo sing ati-ati, Cok. Hei! Hei ya, hei ya. Ya ngono le, padha megahe ben sambatan ritek le. Dewi Manunggal Rasa. Yo. Lolo he, lolo he, lolo. Hey, hey. Oh ya, ha, hey. Solo he, lolo he. Ja, ja. Lolo, lolo. Ja, ja, ja. Lolo, lo. Ja, ja, ja. Ha, ha, ho, oi. Yo tenanan ini nang megah iki. Ayo. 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 Oi, yo. Ayo. Ayo. Oi.
gading menclok neng witing sawo jangan tanda mata saka seliramu ali-ali dek emban kuningan dilali-lali saya kelingan manuk gemak menclok neng witing sawo barang apik ayo mas ya jangan
Buta ki arep pramuka barang ya. Hatimu masih tak cium. Lo. Asoy. Oslo. Kandane alesane Kuwi topi Hansip to. Topi sapa Hansip. wong sing ora gelo kowe ora teko janjane kowe ning ngendi kelakatmu saja nyepriati hatiku sejeno kowe kan karo wanita liya buta kok endele ram metengan lek ngono kuwi janjine kandhane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko janjane kowe ning ngendi Kayak kowe nyepeleke buta-buta liyane to. Liyane ki ya iso lho joget ngono kuwi. hatiku sejeno kowe kencan karo wanita liya
Rama Kowe iki buta apa kirik? Do jegok-jegok ngono kuwi. Oh, omong-omongan to. Hei, hoa. Hei. Hei. Kleru, hei. Musuhe. Ayo. Hei, ho, hei, hei. Kaket jero kaya menuk beranjakan merangi tatal gerajawu tanding karo diapur ora bakal gondo sepira. Tapuk cangkeme kek, tapuk. Tapuk. Apa? Iya, heeh. Sing sumbar sing ndi? Ayo. Hamuk Surabrata, Jayabrata bayen padha-padha. Ampiak kaya wong jala kerubutan kaya menjangan mati. Ingsun ora bakal gigrih muluku sak lomba. Kowe iki sumbar blok, goblok. Ingsun iki aku. Aku ki Sekti Mandraguna ngono. Ingsune kowe. Ayo ning mburi yuk. Ayo ning mburi. Tak pacul. Iya, Harimau, harimau. Kono do sumbara dhewe, Bang, do sumbara dhewe. Iya. Kowe wani kambek aku. Lah aku ora wani kambek kowe. Yen pancen wani ayo gelut wae. Gelut yo, gelut.
Gelute mung etok-etokan lho ya. Engko nek sing mburi aja tenanan lho ya. Ayo siap nih ubur rampene. Yuk. Hey. Hey hey. Hey ho, hey ho. Ha hey, ha hey. Hey ho, hey ho. Ha hey, ha hey. Hey ho, ha hey. Hey ho, ha hey. Cha cha. Oh. Awas. Hey. Panggah rono buta haus sitok kae iki jan. Kek. Tekek ojo. Ngawur. Ojo. Lah iya. Nyapa kowe arep ngopo? Kek ojo nggo sendal saru to, kek boto. Iya, kowe motor. Arep perang barang kok melu-melu ngregoni iki lho. Kon nunggu. Alah. Butuh endel iki jan. Ayo penonton sing arep gebuki ndase ayo monggo. Ayo diurut kayak muter kayak. Kowe nyunduli sungumu keri lho. Solo lo. Hey. Erik. Oh mana-mana, kon tugas rumangsane apa?
Iki lakon apa to? Kok ora kaya biasane ya? Iki sito wae. Lah kok kabeh lah kok ki piye? Lehmu balangne beras mau piye to? Lah tak warnane iki lho. Kowe tanggung jawab kowe pokoke. Piye nek wis ngono kuwi ya sembuh. Tak balekne. Ya wis. Diposano, dibalekke. Kowe iki yo aneh. Lehmu balangke kowe mau ki kebanteren. Mosok kebanter nang. Aneh kowe iki. Lah kowe terus dadi ngono kabeh ora. Wong sitok wae rampunge angel. Semela, balio semela. Oh iya semela. Balio. Lah, Ya sih, Pak. Ya. Bali. Kok. Sing mari iki. Tunggal iki sing mendel sitok wae. Kowe ora kabeh mari. Sik. Kok, Joko? Lah kowe mau ngomongin balik kabeh to. Mari kabeh. Wong lambemu iki digugu kok lambene digugu ora. Kowe sing bener piye to? Kowe mau ngomong udah mari kabeh. Lah iya aneh. Lah kowe iki jane mau maca piye? Dadi piye? Lah iki mau ki konsepe piye to? Jajal meneh dibalang piye? Maksud tak balang. Kok winginane kae lho. Sing nganu pendem sitok ae. Sesliane pecut ngono lho. Kok. Ku mabuk kabeh. Deloken Agus sok ganteng, deloken Agus. Raine. Cawet. Ya kok arep ngono. Ya. Ayo.